Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa ba'lumihi bidarain amin. Qala wa qad ruwiya an Umar bin Abdul Aziz annahu dakhala alaihi rajulun fadzakara lahu an rajulin syai'an. Bapak ruwiya lan temen diriwayatake an Umar bin Abdul Aziz saking Khalifah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu apa annahu satemene Umar iku dakhala mlebu nemoni alaihi ngatasé Umar rajulun sapa wong lanang suwiji fadzakara nuli nyebut-nyebut sapa rajulun la an rajulin saking wong lanang liya syai'an ing suwiji-wiji pakolan mongko nuli ngucap ngendika lahu maring rajulun sapa Umar ngendikane insita lamun karep sira nadurna mongko angen-angen kita fi Amerika ing dalem urusane sira fa ing kunta mongko lamun ana sira iku kaniban wong kang goroh fa anta mongko utawi sira lihil ayat setengah saking ahline iki ayat rupane inja alamun teka kum ing sira kabeh sira wong-wong mukmin fasikun sapa wong fasik suwiji binabain kelawan nggawa siji berita ada siji kabar fatabayanu mongko amreo genah amreo pertelo carilah kejelasan klarifikasilah sira kabeh wa ing kuntala namun ana sapa sira iku sadikon wong kang bener jujur fa anta mongko utawi sira iku min ahli hadil ayat iku setengah saking ahline iki ayat rupane hamazin masyain binamimin hamazin tur wong kang akeh masyain tur akeh mlakune binamimin kelawan adu-adu wa insita lamun ngarepake sira afauna mongko ngapura sapa kita angka saking sira faqala nuli ngucap sapa rajulun al afwa ngarepake ingsun ing ya amirul mukminin dinane wong-wong mukmin la amdu orang baleni sapa ingsun ilaihi maring pikir zakaro abadan ing dalam selawase. Sudah kita mereview kembali apa yang di awal disebut-sebut dalam awal pasal ini. Pasal ini menjelaskan definisi namimah dan cara menentang namimah, adu domba, provokasi. Kemarin disebutkan bahwa yang namanya adu domba itu kasfu ma yukrahu kasfuhu titik kasfu ma yukrahu kasfuhu. Jadi membuka segala sesuatu yang tidak baik jika dibuka. Ini meliputi baik ya, tidak disukai oleh yang orang diadukan maupun tidak disukai oleh yang diadui. Tidak ada korban, yang ini yang ini mungkin juga tidak apa-apa, yang diadukan tidak apa-apa, yang diadui juga tidak ada apa, tapi ada orang lain sama sekali yang tidak suka. Urusan ngomong kok dicerita. Nah itu termasuk namimah. Jadi
adu domba itu dalam definisi Imam Ghazali tidak perlu ada korban. Berarti bukan delik aduan cara undang-undang. Karena tidak ada korban yang tersakiti, itu pun adu domba. Dicontohkan, saya misalnya milik saya sendiri duit kuakeh terus tak swinggahno rapet kowe roh ngono terus mbok critakno wong liya iku duwite akeh di swinggahno rapet kok wah tenanan duwite. Cacat tidak menceritakan cacatnya saya juga tidak rugi, tapi itu tidak pantas, itu privasi saya. Mengganggu privasi itu juga termasuk sudah disebut adu domba. Ya itu, jadi ini saja uraiannya panjang, baik berupa perbuatan maupun perkataan. Mengadu domba itu tidak harus dengan mulut, bisa dengan emoti, kirim emoticon itu ya. Ono wong terus ngenyek begitu di grup itu sampai jempol tok, nah itu wis adu domba itu. Ada yang ucapan maupun perbuatan ya, baik yang diadukan itu ucapannya orang maupun perbuatannya orang. Jadi luas, intinya kalau disimpulkan itu kasfu ma yukrahu kasfu. Nah, kalau kita menerima aduan, diadu orang, ada orang mengadu pada kita, kemarin sudah dijelaskan ada 6 cara, nggak usah diulangi nanti. Kayak tutup wis prai barang jawab Arafi. Ya, semoga sehat ya. Amin. Sudah. Sekarang membahas tentang riwayat-riwayat tentang kejadian-kejadian adu domba yang sebetulnya di mata masyarakat awam ini tidak apa-apa, tapi ternyata ini adu domba dan ditentang oleh para ulama, orang-orang besar. Contoh, Khalifah Umar bin Abdul Aziz, khalifah yang sangat adil, terkenal adil, jadi tidak fasik, tidak zalim. Ada orang sowan ke Khalifah Umar bin Abdul Aziz mengadukan ya perilaku orang lain, diwaduli, diadukan, itu biasanya kan seneng ya, yo terus piye. Tapi Umar bin Abdul Aziz apa komentarnya? Insyita nadurna, yang sampean sampaikan, pengaduan sampean ini akan kami pertimbangkan. Pilihannya ya, kalau sampean bohong berarti sampean masuk ayat inja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Maksudnya ayat ini intinya apa? Kalau ada orang datang membawa kabar, terus kemudian kita percaya begitu saja, nanti kita celaka, kita bisa menghancurkan sekelompok orang, satu kaum, tanpa dasar kita tahu. Jadi ternyata berdasarkan hoax, bijahalatin. Nek sing sampean ceritakan, Mbak Rojul, itu kabar kita tusibu qauman bijahalah. Jadi kamu membuat malapetaka. Yang kedua, kemungkinan kedua yang sampean sampaikan itu benar. Sampean berarti masuk kategori ayat hamazin masya'in binamim. Berarti orang yang suka mengadu domba, wadul gitu ya. Itu berarti namimah. Neng
ora ana sing cilaka. Itu. Tapi dosa sampe. Sing nomor 3 ya kowe tak sepuro. Kowe milih ndi? Kowe jadi kemungkinan sampean ini ada 3. 1, sampean bohong berarti saya nanti menghancurkan satu kelompok berdasarkan hoax. Atau sampean benar berarti sampean termasuk pengadu domba, sampean sing dosa. Milih ndi? Apa milih sing nomor 3? Kowe mbok cabut laporanmu, mbok batalno. Nggih, kula batalno mawon. Ya wis kono mulai. Tapi janji yo aja rene-rene aja wadulan. Itu. Jadi hal yang sebetulnya di orang awam ini sering kita lakukan banget lumrahnya, itu ternyata tidak begitu di mata orang-orang ulama, orang-orang hebat ini. Ya. Orang kaya mau jiwat dulu, iya piye Pak pantesan ini ngono jebule. Matur nuwun yo, malah matur nuwun. Piye adune piye aku iki? Makan kok. Qala wa tukira apa anna hakiman. La tukira lan disebutake apa anna hakiman satemene wong ahli hikmah siji. Orang bijak bistari minal hukama ingkang saking para ahli hikmah iku zaro sawadu ing hakiman sapa ba'du ikhwani sebagian hakiman fa akhbarun li ngabari nyeritani sapa ba'du ing hakiman bi khabarin kelawan kabar anda di astiqoi saking sebagiane kanca-kancane ba'du ikhwan faqala nuli ngucap lahu maring ba'du abal hakimu so ahli hikmah mau ngandikane kot atokta temen telat sapa sira temen gawe telat sira fi ziyarati ing dalem olahe sowan wa ataita lan nekani utawa nglakoni sira bitalati jinayatin kelawan terlu pira-pira jinayah terlu pira-pira kejahatan bahwa gaweake bendu utawa nyebabake benci sapa sira akhi ing dulur ingsun ilayya maring ingsun wasyagul talan nungkulake sira nyibukake sira kalbi ing ati ingsun wattahamta lan nyurigai sira nafsaka ing awak sira al aminata kang kena dipercaya waruya lan diriwayatake apa anna Sulaimana ibda Abdul Maliki Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik bin Marwan bin Yazid bin Muawiyah kala kana iku ana sapa Sulaiman jalisan iku wong kang lungguh wa indahu lan iku ing dalam sandinge Sulaiman Az-Zuhri utawi Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Ini berarti perintis ilmu hadis diroyah. Faja'an nuli teka ing Sulaiman sapa rajulun wong lanang suwiji faqala nuli ngucap lahu maring rajul sapa Sulaiman Khalifah Sulaiman balago tumekoni ing ingsun apa anaka sak temene sira apa anaka kabar sak temene sira iku wakota wis ngrasani sira fija ing dalem ingsun wakul talan wis ngucap sira kada ing mengkene wa kada lan mengkene fakolan nuli ngucap sapa ar-rajul wong lanang mau ma fa'altu orang lakoni sapa ingsun wala kultu lan orang ngucap sapa ingsun orang lakoni ngrasani ingsun wala kultu lan orang ngucapake ingsun ing kada faqala nuli ngucap sapa Sulaiman ing innal ladzi satemene wong
akhbaro kang nyeritanine ing sapa alladzine ing sadikun iku wong kang jujur. Faqala nuli ngucap lan maring Sulaiman sapa Az-Zuhriyu layakunu rana annamamu sapa wong kang adu-adu sadikun iku wong kang jujur. Faqala nuli ngucap sapa Sulaiman Khalifah Sulaiman sodakta bener sapa sira lan nuli ngucap sapa Sulaiman lirrajuli maring wong lanang mau idhab budala sila bisalamin kelawan selamat. Waqala lan ngucap sapa ngendika sapa Hasan Imam Hasan Al Basri ngendikane man utawi sapane wong nama iku mindah ucapan iku mindah guneman sapa man ilaika manfaat maring sira nama mongko mindah ucapan uga sapa man alaika melarat ing atase sira. Wa hadza utawi iki qaulul Hasan iku isyaratun sijine isyarah ila anna nama maring saktemene wong kang adu-adu iku yang bagi patut apaan yubohoto yen to dibendu yen to digedhingi sapa nama wala yusaqo lan ora dipercaya apa bikolihi ucapane nama wala bisotakotihi lan ora kekancane persahabatane nama wa kaifa la yughadu hale kaya apa ora dibenci sapa sinam utami manam iku layak faku ora lepas sapa nama anil kali bisa kegoroh wal ribatilan ngrasani wal godrilan gujuk wal khiyanati lan khiyanat cudro wal gilli lan unek-unek wal hasati lan drengki wal nifaqi lan munafik wal ifsadin lan krana gawe rusak bainan nasi ing dalem antarane para manungsa wal khati'ati lan tipu daya wa huwa hale utawi namam iku mimman setengah yas'auna kang padha tumandang sapa man fi qatima ing dalem mutus perkara medhot perkara amara Allah Gusti Allah bihi kelawan ma an yusola ing yen to disembung napa ma wa yufsiduna lan padha gawe kerusakan sapa man fil ardi ing dalem bumi. Yes. Ada seorang masih membahas tentang kisah-kisah pengadu domba yang menurut masyarakat awam itu lumrah, tapi ternyata tidak, itu hal serius. Dan karena itu harus dihindari sebisa mungkin. Ada seorang bijak Bistari didatangi oleh temannya. Terus temannya menceritakan sosok yang lain, temannya yang lain. Jadi ini berarti wadul gitu ya. Jadi orang bijak Bistari gampangannya aku lah, mbok sowani. Gue cerita no kancan. Wah, ngene luwih gampang. Apa diwani? Gue bijak Bistari, aku sowan gue. Ya, kamu menceritakan teman kamu kepada saya, terus oleh saya cerita berarti tentang tentang kekurangan lah itu, menjatuhkan dia di hadapan saya. Terus itu terus saya sampai niku morone telat yo. Sampai morone niku telat. Qad abta tabi ziarah. Rene wis telat itu. Aku wis ngerti soalnya itu. Wis telat ijih melakukan 3 kejahatan sekaligus. Jadi wong adu-adu, pengadu domba, provokator itu 3 kejahatan sekaligus. Pertama, sampean wadul itu berarti bawut ta'akhi ilayya,
Jadi sampean itu menumbuhkan rasa kebencian saya terhadap dia. Ini baru wajuli aku kan mesti gedeng no. Nah itu kejahatan pertama. Yang kedua, syahwal qalbi al-farid, itu sampean malah nambah-nambahi pikiran aku wae. Asale tenang-tenang malah bukan dari ini aku malah tambah pikiran. Sing ketiga, ittahamta nafsakal amina. Saiki nek kowe wadulan, aku malah ora pati ngandelan karo yang ono ya ini aku percaya kowe. Barang saiki kowe seneng kok wadulan ngene, berarti aku saiki ya curiga karo kowe. Jadi 3 kejahatan sekaligus pengadu domba. Ya. Menumbuhkan kebencian, mengganggu pikiran, gitu. Itu dan mendegradasi kepercayaan ya, jadi merusak harga diri sendiri. Saya simpulkan. 1, menumbuhkan kebencian, yang kedua nambah-nambahi pikiran, yang ketiga itu menghancurkan harga diri. Khalifah Sulaiman ketika sedang duduk-duduk ditemani oleh Imam Syihab Az-Zuhri. Jadi biyen khalifah itu jagung ya celuk ulama, ya penasihat gitu. One Team Press, Dewan Pertimbangan Presiden. Terus ada orang sowan oleh Khalifah Sulaiman, Kang, saya dapat laporan sampean niku ngeritik aku ya. Ngeritik aku, melakukan saya ini gitu. Ngeritikanmu wis pokoknya laporannya akeh, intelijenku akeh wis. Iya toh? Terus sing dituduh tadi, boten, tidak, saya tidak melakukan itu, tidak mengucapkan itu semua. Nanti dulu ya, kata Sulaiman. Yang lapor ke saya itu orang-orang jujur. Ngaku ora kowe, dipojok sama Khalifah Sulaiman. Keadaan tegang begitu. Terus Imam Syihabuddin Az-Zuhri, ini orang perintis ilmu hadis di Royah itu ya, langsung ngacung, minta waktu wahai Khalifah. Tadi jenengan mengatakan yang terakhir yang mengadukan ke jenengan itu jujur. Nek cara kula nggih Khalifah, orang yang suka mengadu itu tidak akan jujur. Saestu wong sing gawe adu-adu niku wis pace tiyangnya mboten jujur. Oh, ngoten nggih. Pak Wati Pres. Nggih, saestu. Oh, nggih. Wis Kang mulai kan kowe gak sida tak amuk ngapurane ya. Iki lho mbalan ta iki ora ana mbalan. Kok paket data. Voucher. Nah, akhirnya pulang. Artinya apa kesimpulan dari kisah ini? Imam Syihabuddin Az-Zuhri menegaskan pengadu domba, orang yang suka wadul, orang yang provokasi itu bukan orang jujur. Ya. Gampangannya kok sih penting loh. Ini penting. Jadi orang yang madul kowe kok juga sering ono wong madul nek kowe. Iku berarti ini semakin sering madul itu semakin tingkat kejujurannya rendah. Loh Pak, itu tapi kemarin sudah dijelaskan ya. Mana mengadu aduan-aduan itu ya, mana yang bisa diterima, yang memang tidak punya pilihan lain kecuali memang diadukan untuk mencari solusi, untuk mengatasi itu ya. Dan itu kadarnya harus proporsional, tidak boleh wadul urusan A mbok pada duet, tidak proporsional. Kenapa kata Imam Hasan Al-Basri
Basri, barang siapa yang mengadukan ke sampean, pasti suatu saat atau dia pasti terbiasa juga mengadukan sampean ke orang lain. Kowe kok diwaduli, mesti kowe ya diwaduli. Itu ngambak wong hobine wong. Ora ono dhek kok wadul kowe tok dari dia mengadukan ke dia, terus suatu saat dia tidak pernah mengadukan sampean ke dia gitu. Man nama ilaika nama alaika. Jadi pengadu domba itu memang yang bagi ayu berwodo, dibenci, tidak usah dipercaya, tidak usah dikasih teman. Soalnya apa? Orang ini pengadu domba itu banyak karakter negatif. Ono kayaknya ngapusi, ngerasani, nipu, bujuk, hasut, munafik, tipu daya, terus merusak hubungan. Itu semua itu ada pada pengadu domba. Kata Allah, termasuk orang mimma yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala. Orang yang seperti ini itu orang yang suka memutus apa yang oleh Allah disuruh nyambung. Asalnya saat aku simpati karo si A karena diwadukan oleh B, terus saya tidak simpati, ini berarti kan memutus. Ma amarallahu wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala inna masabilu mestine utawi dalane ngukum iku alal ladina ing atase wong yadrimu kaya sapa alladina annasa ing para manungsa wa yabghuna lan padha numprih sapa alladina fil ardi ing dalem bumi bighairil haqqi kelawan tanpa hak wanamamu utawi wong kang adu-adu iku minum setengah saking alladina wa qala sallallahu alaihi wasallam inna min syirarin nasi iku satemene iku setengah saking jahat-jahate menungso iku man wong ittaqahu kang menghindari ing man annasu sapa para menungso li syarrihi krana alane utawa jahate man wanama utahe wong kang adu-adu iku minhum setengah saking sirarun nas waqala kanjeng Nabi layat khulura bakal mlebu al jannata ing swarga Sotiun sapa wong kang mutusake ila ditakonake wa ma iku sinten alqati utahe wong kang mutusake kala jawab sapa nabi qatiun ya iku wong kang mutusake bainan nasi dalam antarané hubungane para manungsa wa huwa utawi qatiun bainan nas iku annamamu wong kang adu wakila lan ngendikake apa qatiur rahimi wong kang medhot sanak rakon waruya lan diriwayatake aliyin radhiyallahu anhu rajulan sak temene wong lanang suwiji saa iku madulake ilahi maring ali sapa rajulan ilahi maring ali biro julin kelan wong lanang liya faqala muling ndika sapa ali lahu maring rajulan ya hadha iki rajulan nahnu utawi kita iku nas'alun nakoni kita amma saking perkara kulta kang wis ngucap sake sapa sira fa ing kunta monggo lamun ana sira iku sadikon kang jujur makat naka mongko bendu utawa membenci kita ka ing sira wa ing kuntalana nama sira iku sekaliban kang goroh bohong akobna mongko nyiksa sapa kita ka ing sira ngukum sapa kita ka ing sira wa ing talala mengarepake sira anukila ing yen to ngapura kita ka ing sira akolna mongko ngapura kita ka ing sira akolan nuli ngendik menjawab sapa rajulan apil ngapura panjenengane ing kula ya amirul mukminin
pimpinane wong-wong mukmin. Wakila lan dengan dikaake Muhammad ibni Ka'b bin Al-Qardi ayu khisalil mukmini utawi endi-endi pekertine wong mukmin iku audhu lan iku audhu luweh ngrendahake lah maring mukmin. Faqala nuli jawab Muhammad bin Ka'ab katratul kalami utawi khisal iku kakean guneman kakean ngomong wa ifsya'u sirrilan nyebarake rahasia wa qabulu qawli kulli ahadin lan trimo wa qala lan ngucap rajulun wong lanang suwiji li Abdillah ibni Amir maka lan ana sapa Abdillah bin Amir iku amiran dadi gubernur balagha tumekane ing ingsun apa nana fulanan sak temene fulan iku alama awero sapa fulan al amira ing pak gubernur ane ing sak temene ingsun iku zakartu nyebut-nyebut ingsun hu ing amir bisuin kelawan Allah kala ngendika sapa Abdullah qad kana temenono apa dalika mengkono alamal amir kala ngucap sapa si rajul fa akhbir mongko nyritakno panjenengane ing kula bima klan perkara kala kang ngucap sapa fulan laka maring panjenengan hatta ukhira hingga ngetokake kula katibahu ing goroe si fulan indaka ing dalam sandinge panjenengan kala ngendika sapa Abdullah bin Amir ma uhibbu ora seneng ingsun an astuma ing yen to misuwi mencaci maki ingsun nafsi ing awak ingsun bilisani kelan lingsa ingsun wa hasbi lan iku nyukupi ingsun apa ane satemene ingsun iku lam usaddiq ora percaya ingsun lu ing fulan dalam perkara kala kang ngucapake sapa fulan wala ulan ora mutusake sapa ingsun angka saking sira alwisola ing nyambung hubungan wa dukirat as-ayatu inda ba'di salih. Jadi nama pengadu domba itu pintu masuknya kejahatan pengadu domba itu macam-macam. Jadi ada ayat-ayat yang ayat ini itu menceritakan orang jahat dan ayat-ayat ini bisa menjaring pengadu domba. Jadi cara orang melakukan kejahatan pidana pasal pilihannya macam-macam. Mau dijerat pasal ini kena dia, mau dijerat pasal itu kena dia. Berarti kejahatannya itu kejahatan yang serius. Wong di sini juga disebutkan dia urutan keberapa ya? Ke-16 dari ranking 4 afatul lisan terburuk mengadu domba. Contoh, innamas sabilu 'alal ladzina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairil haqq. Kamu itu tidak boleh, ayat sebelumnya, kamu tidak boleh menghukum orang yang tidak bersalah. Yang boleh kamu hukum itu orang zalim yang suka merusak hubungan orang di dunia. Pengadu domba masuk ayat ini. Ada hadis, orang jahat itu, sejahat-jahatnya orang itu orang yang dihindari oleh masyarakat karena khawatir jadi korban kejahatannya. Nama masuk ini, pengadu domba juga masuk kategori ini. La yadkhulul jannata qati'un, tidak akan masuk surga orang yang mutus napa Kanjeng Nabi? Ya, mutus antar orang, hubungan antar orang. Itu tidak akan masuk surga. Pengadu domba masuk kategori ini.
Jadi pasal untuk menjerat pengadu domba itu banyak itu. Dan pasal-pasal itu bisa dipakai semua, berlapis pasalnya. Kamu sebagai ini nanti hukumannya ini, berdasarkan pasal ini sampai dihukum 5 tahun. Yes. Tambah berdasarkan pasal ini 10 tahun, 5 tambah 10. Berdasarkan pasal ini kena 5 tahun lagi. Oh, kena 20 tahun. Tuh. Yes. Anna rajulan, Sayyidina Ali sekarang. Sayyidina Ali disowani, ini hampir mirip dengan tadi ya, Umar bin Abdul Aziz. Disowani orang, diwaduli. Akhirnya oleh Sayyidina Ali dibilang begini, ya ada, aku tak cakap. Sing mbok omongno iku bener, aku ora seneng. Wadu-wadule. Gak seneng aku mbok waduli ini. Betul, kita tahu ngamuk wong wadul kuwi. Gak tahu malah matur nuwun. Ana wong wadul iku karepe kan nyenengno kowe. Biasanya matur nuwun keliru. Ana wong wadul amuk. Ora malah mbok opahi sesuk kene nek. Amuk. Wong sing wadul gak seneng aku. Nek mbok omongno iku bener berarti kowe tukang wadul. Nek sing mbok omongno ngapusi, tak hukum lho kowe. Karep milih kowe. Kira-kira bener ora iku mau sing mbok kandhakno. Kowe tak edaku. Apa kowe gak sido wadul? Nggih mboten sido. Nah, nek gak sido ya tak ngepura kowe. Makane aja wadulan. Imam Muhammad bin Ka'ab Al-Qardi ditanya, wahai Imam, apa yang paling merendahkan orang mukmin, membuat orang mukmin rendah, harga dirinya jatuh? Kasratul kalam, kakek ngomong. Nek kakek ngomong itu memang harkat martabatnya kurang diregani wong. Ngomong serana gunane lah ya. Nek kakek ngomong ini sampai menengkapi aku ngomong terus kakek ngomong ini yo bari. Kasih itu. Yang meloro ifsya usiri, menyebarkan rahasia. Kalau kamu suka sedikit-sedikit tak kandani, neng ojo kandani wong. Kemana-mana sering begitu terus itu pembuka itu menjatuhkan harga diri sampai. Piye? Nggo kancane wis iso bedhek. Untuk apa nah iki? Mbok pengen cerita sama. Itu sudah benar. Yang ketiga, qabulu qouli kulli ahad. Jadi menerima ucapan semua orang. Artinya apa? Tidak men-sharing, tidak menyaring sebelum sharing. Anggere omongane wong mbok percaya, kamu jadi bulan-bulan. Itu jatuh harga diri kamu. Ada gubernur Abdullah bin Amir, ya. Ada orang datang ketemu gubernur, wahai gubernur, saya itu dapat informasi bahwa si fulan itu mengadukan saya kepada jenengan. Pokoknya menyebut-nyebut kejahatan saya kepada jenengan. Saya dapat. Jawab gubernur, iya memang saya dapat laporan soal kekurangannya sampean, keburukannya sampean. Kalau begitu wahai gubernur, mohon panjenengan ceritakan, saya akan ungkap kebohongan si fulan yang mengadukan saya. Tak kandani. Oh aku malah bokon wadul nek kowe
kowe iki piye malah momen ndek iku wadul aku ya. Malah saiki aku wadul nek kowe sing diwadulno ndek. Dak malah aku dadi luwih jahat. Wis, gak usah tak apono. Aku ora percaya sing diwadulno. Yo wis, ngandel. Oh nek ngoten nggih pun nggih matur nuwun matur. Ngono. Soalnya mengadu domba itu juga kadang kita terpancing seperti ini. Ini si gubernur Abdullah bin Amir didatangi orang. Orangnya bilang begini, wahai gubernur, jenengan dilapori oleh si fulan tentang saya, keburukan saya toh? Iya, memang iya. Coba jenengan sampaikan, akan saya klarifikasi satu persatu kebohongan dia. Untung saja kok si gubernur ini orang hebat, orang bijak. Gak mas, udah tak kandang, malah aku jadi wadul aku, malah wadulan ini tak wadul kowe. Tahu gak mantul di wadul ini. Tuh. Jadi hasbi anni lam usaddiqu. Jadi kalau begini kan si gubernur itu terpancing. Kalau orang tidak hati-hati dibahas. Ya wis nek ngono, siji jarene sampean wah boten niku nggak mesti ngono. Ya wis oke. Loro di ini ya ta ora boten gitu. Mesti boten. Telu boten niku diterangno wis muni boten. Urung diterangno mesti wis muni boten iki. Wong budaya anjen pembelaan diri. Makanya jangan terpancing jadi pengadu domba. Berarti ada tipologi pengadu domba yang aktif dan yang pasif. Ada yang sengaja, ada yang tak sengaja. Sama-sama harus diwaspadai. Malah kemarin kayaknya sudah diterangkan ya. Pengadu domba itu jahat. Tapi lebih jahat lagi orang yang menerima aduan itu, mempercayai aduan itu. Itu lebih jahat lagi. Karena apa? Satu, dia berarti membenarkan aduannya satu. Yang kedua, dia membenarkan orang ini. Dia berarti membenarkan perilaku orang ini dan membenarkan informasi aduan. Ya ora padha eleke kok. Wa dzukirat kan disebut-sebut apa asi ayatu apa nandang nglakoni adu-adu. Nanti akan dibedakan antara mengadu domba dengan menjilat. Ada spesifik, ada yang mengadu domba secara umum, ada yang lebih spesifik apa? Menjilat. Berarti ke orang yang lebih tinggi. Waktu kirat lan disebut-sebut apa asi ayat tu si ayah ngelakoni adu indah ba'di sholihina ing dalam sebagian wong-wong soleh. Faqala mongko ngendika sapa ba'du sholihina mau utawi apa bikaumin kelawan siji kaum yuhmadu kang dipuji-puji asidku apa mingkuli ta'ifatin saking saben kelompok minan nasi saking para menungso illa minhum kejaba saking kaumin walan nalika sapa Mus'ab bin Zubair utawi kita iku naro mandang sapa kita anak bulas si ayat ing sak temenen nrimo adu-adu iku syarrun luweh ala minasi ayat katimbang adu-adu iku dhewe li anasi ayat krana sak temene adu-adu iku dilalatun oleh dia mau yang saya kutip tadi dilalatun iku namung nuduhake wal qabulalan krana sak temene nrimo adu-adu iku ijazatun menangake memperbolehkan
Walaisa lan ora ana sapa man wong dalakang nuduhake sapa man ala syai'in ing atase suwi-wiji. Fa akhbara nuli ngabarake sapa man bihi kelawan sek iku kaman kaya wong kabila kang trima sapa man ing sek. Wa ajazalan menangake sapa man ing sek. Fataku mongko wedya sira kabeh asaya ing tukang adu-adu. Kalau kana mongko lamun ana sapa sa'i sadiqan iku wong kang jujur fi qaulihi ing dalam ucapane sa'i. Maka mongko yekti ana sa'i iku la iman wong kang diwada tercela fisikihi ing dalam jujure sa'i. Haitu lam yahfat ing dalam sekiranya orang ngreksa ora jaga sapa as-sa'i al-hurmata ing kehormatan. Walam yastur lan ora nutupi sapa sa'i al-aurata ing aurat. Wasi ayatu utawi kang aran si ayah ya si ayah iku annami matu adu-adu. Ila annaha mawai sak temene namimah iku ida kanat nalikane ana apa namimah ana iku ilaman maring wong yukhafu kang dikuatiri kang diwedeni apa jane bulu apa araiman sumiat mongko diarani apa ya namimah si ayatan ing si ayah iki mau menghasut utawa menjilat. Wa qala sallallahu alaihi asai utai wong kalam adu-adu bainan nasi binasi kelawan menungso ila nasi maring menungso liya iku la ghairu risdatin iso rosdatin iso iku yakti wong kang ora jelas nasabe. Wa yakti ngarepake sapa nabi laisa ora ana sapa sa'i iku biwalatin iku anak halalen kang halal berarti anak haram. Qala wa dakhala lan lebu sapa rajulun wong lanang suwiji ala Sulaiman ing atase Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik fasta'dana tuli jalo idin sapa rajul ing Sulaiman fil kalami ing dalem guneman. Maqala lan ngucap sapa rajul ini satemene ingsun mukallimuka iku wong kang ngomongi panjenengan ya Amirul Mukminin bikalamin sekelawan siji omongan fahtamil mongko betahno panjenengan hu ing kalam wa in karihta senajan gedeng panjenengan hu ing kalam fa inna wara'ahu krana sak temene iku sak burine kalam ana perkara tuhibbu kang seneng panjenengan in qabil talamun rima panjenengan hu ing kalam. Faqala nuli jawab sapa Sulaiman kul ngucap sira faqala nuli ngucap sapa sira Amirul Mukminin innahu sak temene kelakuan iku qatik tanafa teman-teman wis ngepung mengelilingi ka ing panjenengan rijalun sapa wong lanang ibta'u kang padha tuku sapa rijal dunya ka ing dunya bidinihim diijoli kelan agamane rijal warido kalan ridone panjenengan diijoli bisuhti rabbihim kelawan pedune pangerane rijal khafu padha wedi sapa rijal ka ing panjenengan fillahi ing dalam Gusti Allah walam yakhafu hale ora wedi sapa rijal Allah ing Gusti Allah fika ing dalam panjenengan fala takman mangko aja ngrasa aman panjenengan hum ing rijal alamak tamana ing atase perkara itamana kang kang percaya kang rasa percaya ka ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase maksud jabatan khilafah wala tusabbih lan aja semukih panjenengan ilaihi maring rijal fima ing dalem perkara istahfadho kang amrih jaga kang ngakon jaga ka ing sira sapa Allah Gusti Allah ya ing ma kainah krana sak temene rijal iman yaklu ora bakal
ora bakal batesi, ora bakal ngringkes, ora bakal ngalap cukup sapa rijal fil ummati ing dalam umat ing kerusakan wa fil amanati lan ing dalam amanat tadian ing niak-niakake wal a'radi lan pira-pira harga diri qatan ing mutus medhot wantihakan lan rusak bihim utawi paling dhuwure parke rijal al-bagyu iku lajut menyimpang wa namimatulan adu-adu wa ajal wasailihim utawi paling gedene saranane rijal al-ibadu iku ngrasani wal waqi'atu lan tegese ngrasani wa anta utawi panjenengan iku mas'ulun bakal ditakoni. Mas'ulun maksudnya bertanggung jawab amma saking perkara ajrum kang padha dosa sapa rijal walai sulan urana hale urana sapa rijal al mas'ulina iku wong kang padha dimintai tanggung jawab kabeh amma saking perkara ajrum takang gawe dosa panjenengan falatuslih mongko amun dandani panjenengan dunyahum ing dunyane rijal bifasati akhiratika kelawan rusake akhirat panjenengan fa inna nasa karana sak fa inna adzaman nasi karana sak temene paling gedene menungso apa hubnan kerugiane maniku wong bak kang adil sapa man akhiratahu ing akhirate man bidunya ghairihi kelawan diijoli dunyane liyane man wa sa'a rajulun bisiyati si ayah dia adu domba juga, tapi adu domba ini si ayah itu jika disampaikan kepada orang yang lebih ditakuti, maksudnya orang yang di atasnya, makanya disebut menghasut atau menjilat. Makanya disebut menjilat itu kan jilat-jilat itu ya, melet-melet itu. Tuh. Si ayah. Ada ulama ditanyai menurut panjenengan si ayah atau menjilat, menghasut, ku cara jenengan pripun? Nek cara aku, semua kejujuran itu terpuji kecuali satu. Jadi semua kejujuran yang dilakukan manusia, umat manusia maupun itu terpuji kecuali satu. Apa? Si ayah. Maksudnya sekalipun jujur dia tercela. Makanya tadi jujur itu tercela. Kalau bohong ya disiksa, maksudnya dihukum, dapat hukuman. Supaya tidak dapat hukuman, supaya tidak dicela, ya menyambut aduan itu tadi. Mus'ab bin Zubair menerima hasutan, adu pengaduan itu lebih jahat daripada pelaku pengadu domba yang mengadu, karena yang mengadu itu hanya menunjukkan, sementara yang menerima aduan kalau percaya mengiyakan ijazah. Padahal ditawani diiyani, mengiyakan itu lebih jahat. Kowe tak kawani tak rabekno, itu kan berarti saya hanya menawarkan, sepenuhnya hanya sampean. Nggih purun. Ah berarti ora nawani ku ya bener iki, berarti wis ora salah iki. Kita wis kesuwen kok itu wis ora payu-payu ngene berarti. Jadi fattaqusa ya falau kana shadiqan.
Yes. Jadi definisinya si ayah itu namimah ilaman yukhafu janibu. Kata Rasulullah, orang yang suka mengadu domba antar orang itu laweru risdatin atau rosdatin. Nasabnya tidak jelas, gampangannya anak haram, bukan waladin halalin, berarti waladin haramin, anak haram. Ternyata istilah anak haram itu juga ada ya. Dasar anak haram, haram jadah, ono jadah itu biar untuk biaya belum bisa. Biasanya anak haram jadah, ngerti ku jadah itu yo gemblong senenganku. Esok-esok digoreng, anget-anget ngombene kopi, grimis-grimis. Setelahnya Bang Haji omah. Wah langsung imun tubuhnya jadi tinggi, meningkatkan imun. Ternyata walad anak halal, anak haram itu ada. Istilahnya anak haram. Jadi orang yang suka mengadu domba oleh Rasulullah itu disamakan dengan orang yang tidak jelas nasabnya. Maksudnya piye? Wes lah, bloko sutopo duero anak hasil perzinahan. Ganti panggung jalus itu anak zino gitu, kurang luwih begitu. Ning Kanjeng Nabi ya tidak sekasar itu. Maksudnya sama, tapi pilihan diksi, pilihan kosakatanya ada. Ada orang sowan lagi ke Sulaiman bin Abdul Malik. Ini Khalifah Sulaiman sering urusan namimah ini kok sering jadi riwayatnya kok banyak ya. Ya sudah. Ada orang sowan kepada, mungkin ini orang ini sowan karena sowannya orang nasihati, terus muncul riwayat-riwayat yang tadi. Apa sowannya ini? Jadi ada orang sowan, ini orang ini berarti orang ulama sufi yang menasihati kepada khalifah. Begini khalifah, kalau diperkenankan saya ingin menyampaikan pandangan. Ya silakan. Tapi yang saya sampaikan ini mohon agar ditabah ya. Biasanya nek nuturi sing nek video viral itu. Tabah-tabahnya ini cobaan piye. Mulai kalah viral karo angel. Kalah viral karo angel. Sabar, ini cobaan, sabar. Tapi jenengan mohon ditabah mendengarkan ini, meskipun jenengan tidak suka mendengarnya. Soalnya kalau jenengan masih mau mendengarkan, mungkin pertama tidak suka, tapi akan sangat berguna. Ya sudah, silahkan sampaikan. Ya Amirul Mukminin, panjenengan ini sudah dikelilingi orang-orang yang membeli dunia panjenengan dengan ditukar agama mereka. Maksudnya piye? Orang-orang yang mengelilingi jenengan itu menggadaikan agamanya untuk mendapat yang ada di tangan panjenengan. Berarti untuk mendapatkan jabatan mereka abaikan agama. Demi mendapat ridhokah, kesenangan panjenengan, kerelaan jenengan, mereka nekat disuhti rabbihim, dimurkai oleh Tuhan mereka. Gak apa-apa, sing penting jenengan seneng. Dia mau pangeran yo ben, sing penting jenengan seneng. Hati-hati nggih kalih tiyang sing keliling jenengan. Mereka ini tidak takut Allah, takutnya jenengan. Oleh karena itu, kalau orang sudah tidak takut Allah, kok takutnya jenengan hati-hati nggih Pak Khalifah nggih.
terutama jabatan yang jenengan pegang ini Allah memilih panjenengan karena Allah percaya jenengan bisa membawa jabatan ini. Oleh karena itu hati-hatilah kepada orang-orang ini. Orang ini itu kalau sukanya merusak, kalau diberi amanat untuk ngurus umat, ya umatnya ditelantarkan. Diberi amanat jabatan disia-siakan. Kalau diberi kepercayaan menjaga rahasia dibocorkan. Orang ini akan selalu orang-orang ini selalu mendekat dengan panjenengan dengan cara-cara licik, al-bagyu, namimah, ghibah, waqiah. Dan yang perlu saya garis bawahi baik khalifah, kejahatan mereka yang mereka lakukan ini semua jenengan nanggung. So, di akhirat jenengan akan ditanya kejahatan mereka. Sementara mereka tidak nanggung kejahatan yang jenengan. Gampangane dosane wong sekeliling jenengan ikut nanggung. Akan ditanya jenengan. Tanggung jawab. Sebaliknya dosa-dosa kesalahan jenengan mereka tidak ikut nanggung. Makanya jadi khalifah, jadi itu berat. Fala tuslih dunia bifasadi akhiratika. Jadi jangan karena ambisi mereka jenengan hancurkan akhirat jenengan. Itu sama dengan sampean jenengan menjual akhirat untuk mendapatkan dunia. Itu rugi-ruginya orang. Nah, Khalifah Sulaiman dinasihati orang ini. Mungkin dari nasihat ini muncul riwayat-riwayat tadi. Nah, urutannya begitu. Apa riwayat-riwayat tadi? Ya Sulaiman anggere ana wong teko kok mengadu domba langsung dindekno, dimarahi gitu. Jadi ini mati bisik nasihati, tapi sayangnya wadakhala rajulun saja. Tidak disebutkan rajulunnya itu siapa. Wasa'alan madulake sapa rajulun wong lanang suwiji bi Ziyadin al-Ajami kelawan Pak Ziyad bin al-Ajam diwadulna ila Sulaimana ibni Abdul Malik maneh. Fajama'a nuli ngumpulake sapa Sulaiman bainahuma ing dalem antane rajul lil muwafaqati krana golek kecocokan dikonfrontir. Fa'aqbala nuli madhep sapa Ziyadun Pak Ziyad ala atase wong lanang mau wa qala lan ngucap sapa si Ziyad fa antam ruun imma tamantu ka kholiyan fakhunta wa imma kul taqaulan bila ilmin. Apa? Tawil ya. Fa anta mangko utawi sira iku umruun awa-awaan suwiji imma tamanuka in iku in ma mane zaidah in mak taman berarti ini taman tuka lamun percaya sapa ingsun ka ing sira kholian ing dalem tingkah persepen fahunta mongko khianat cidra sapa sira wa ing kulta wa imma kulta lan lamun ngucap sapa sira kaulan ing pengucap suwiji bila ilmin kelan tanpa ilmu fa anta minal amri saking perkara alladzi kana kang ana apa amr iku benana antara kita iku bimanzilatin ana ing siji panggonan bainal khiyanati ing dalam antarane cidra wal ismi lan dosa wa qala lan ngucap sapa rajulun wong lanang suwiji li amri bin Ubaidin ngucape innal aswariya sak temene aswari nama orang iku mazala ora larang-larang sapa aswari iku ya nyebut-nyebut sapa aswari ka ing sira
fi qasasihi ing dalam cerita-ceritane aswari bisarin kelawan Allah faqala nuli ngucap lahu maring si Amrun Pak Amr ya hadahe wong iki rajul itu orang reksa ingsun hakka mujalasati rajul ing hak ngancani lungguh wong lanang haitu taqauta ing dalam sekirane mindahake sira laina maring kita hadisahu ing omongane si rajul wala ataitalan ora nekaake sira haqi ing hak ingsun hina alamka ing dalem nalika aweh weruh sira nek ingsun antaki saben hak adulur ingsun mak perkara akrahu kang gedeng sapa ingsun walakin akim tetapi aweh weruh sirahu ing akhi anal mauta ing sak temene kematian iku yakumu nyumrambai ngerakani apa maut na ing sita wal qabr lan sak temene kuburan iku ya tumu bakal ngumpulake apa ya kubur na ing kita wal kiamat lan sak temene kiamat iku tajma'u bakal ngumpulake kiamat na ing kita wallahu ta'ala iku yahkumu bakal mutusake hukum sapa Allah bainana ing dalem antarane kita wa utawi Allah khairul hakimin iku sak bagus-bagus zat kang mutusake hukum kabeh wa rafa'alam ngangkat sapa ba'du su'ati mau nglapurake sapa ba'du su'ati bagian wong kang adu-adu ila sahibi ibni Pak Sahib bin Ubad rikatan ing siji kertas surat nabaha kang ngelingake sapa si ba'du su'at fiha ing dalem rikah ala maliyatimin ing atase bondone bocah yatim suwiji yahmilu kang gawa sapa ba'du su'at ing sahib ala yahmilu kang dorong sapa si ba'du ing sahib ala ahdihi ing atase njupuk malaikat rotihi krana akeh mal fawaqa'a mongko fawaqa'at apa fawaqa'a fawaqa'a mongko tumitiba apa ya rikah surate ala dhahriha ing atase gurine yang dalase fawaqa'a ala dhahriha ing atase gurine rikah apa tulisan fawaqa'a mongko tumiba ala dhahriha ing atase gurine maksudnya halaman baliknya rikah apa tulisan asi ayatu utawi adu-adu qabihatun iku ala wa ingkanat senajan ana apa si ayah iku sahihatan jujur bener fa ing kunta mongko lamun ana sapa sira iku ajraita nglakokake sira ing si ayah majrun nusi ing panggonane nasihati fa husranu kang utawi tunane kerugiane sira fiha ing dalam si ayah wa afdalu wa utama minar ribhi ka imam badi wa ma'adallahi lan nyuwun pangreksa kita kelawan kita mahdukan fi masturin ing perkara kang rusak fi masturin ing dalam perkara kang ditutup walaula annaka lamun ora sak temene sira iku fi khafa'atis syaibatika ing dalem ngreksa badan sira laqabalna mengko yekti ngadepi kita ka ing sira bima lan perkara yak tadi kang natrabi ing ma apa fi'luka tuminda sira fi mislika ing dalem sepadane sira fatawaqqa mengko ngreksa sira ya malunal aibi ing wong kang dilaknat aibi fa innallaha karena sak temene Allah a'lamu kulluhi mutadani bil ghaibi kelan perkara gaib al mayyitu kai wong mati iku rahimah melasihu ing mayit sapa Allah Gusti Allah wal yatimu tai wong ya cahyate iku jabbar iku nambelihu ing yatim sapa Allah wal malu tai bondo iku namar samar iku ngundhakake ing mau sapa Allah Gusti Allah tapi wasai hale utawi wong kang adu-adu
iku la'anang laknatu ing sa'i sapa Allahu Gusti Allah. Wa qala Luqman libnihi wa qala lan ngendika sapa Luqman al-Hakim libnihi maring anak lanang Luqman ya bunayya ya anak lanang cilik ingsun anakku sayang usi wasiat sapa ingsun ka ing sira bi kholalin kelawan budi pekerti inta masaka bagus inta masak lamun cekelan sapa sira bihinna kelawan kholan lam tazal maka ora leren sapa sira iku sayyidan dadi bendoro dadi pemuka ubsud gelar sira khuluquka ing akhlak sira lil qaribi maring wong kang parek wal ba'i lan wong adem wa amsik lan nahana sira jahlaka ing bodhone sira anil karimi saking wong mulya wallahi milan wong ina wahfat lan jaga sira ikhwanaka ing dulur-dulur sira wasilan lan nyambung sira aqribaka ing pira-pira kerabat sira wa amin lan amanna sira hum ing aqrib min qabuli qauli sa'in saking nrimo ucapane wong kang adu-adu au sama ibarat utawa krungu wong kang lanjut yuridu kang ngarepake sapa bagin fasadaka ing kerusakan sira waya rumulan nejo sapa bagin hida aka ing bujuk sira ing nipu daya sira wal yakun lan becik ana apa ikhwanuka kanca-kanca sira ing man wong ida faraqta kang nalikane misah sira ing man faroku wa faroku lan padha misah sapa si ikhwan ka ing sira lam tuib mongko ora nacat sira ing man walam yuibu lan ora nacat sapa man ka ing sira yes. Sulaiman bin Abdul Malik ya, Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik yang sering dikutip riwayatnya dalam adu domba ini pernah diwaduli seseorang rojul mau ngadukan si Ziyad al-Ajam oleh Sulaiman. Dua orang ini dipanggil jika benar sing di Ziyad madhep kepada orang ini laki-laki yang mengadukan, kamu ini fa'anta umru'un imma itamanuka kholiyan fakuta, saya itu selama ini percaya kepada jenengan tapi ternyata ya di luar pengetahuan saya Anda berkhianat. Yang kedua, kulta qaulan bila ilman, yang komentar jenengan yang jenengan sampaikan pada khalifah itu tidak ada buktinya. Ya sudah, terserah ini mau jenengan sebut berkhianat atau dosa, terserah milih. Artinya apa? Si Ziyad bin Ajam ini memang diberi kesempatan oleh Sulaiman ini Khalifah bin Abdul Malik untuk membuktikan dirinya sing diadukan. Dengaran ini mau berarti ini serius ini. Ternyata Khalifah Sulaiman tidak setiap aduan itu ditolak. Kalau memang ini aduannya serius, ditindaklanjuti, dipanggil ini yang mengadu, dipanggil, dikonfrontir sama. Biasanya ditawari dulu, sampai mau Ziyad ya, nggih, kowe wanita wong nggih mantun siap kula, ya wis enteni celuk. Barang diceluk ngaudin pun pulsane tadi. Batal ya ora apa pulsa. Ana khalifah tidak wakil presiden mobil mogok bensin ajaran. Ono kok diberita. Ya sudah, jadi dikonfrontir. Akhirnya ya Ziyad ini di pihak yang benar. Begitu juga Aswari Maizal yaitu bifaqala amr ya hada mar'aitu walakin alimu annal mata.
Kalau sampean, ini kesimpulannya kisah-kisah ini tadi, ada 3 kisah ini. Kesimpulannya, kalau sampean diberi kesempatan, kalau sampean diadukan orang lain dan sampean diberi kesempatan untuk melakukan klarifikasi, ya sampaikan. Dan kalau tidak, ya sudah, tidak usah cari-cari kesempatan klarifikasi. Yang namanya kebenaran itu dibela, ada pembelanya, aja khawatir itu. Yo paling-paling nek sampean ya wis kandhani ya, dhek menungso aku ya menungso. Aklimhu annal mauta ya umuna. Dhek bakal mati, aku ya mati. Kuwale. Aku bakal mati, dhek ya mati. Sampeyan paham kurang ini kitab takhir ini. Dhek kandakno dhek ya nek bakale aku mati dhek yo mati, bener ndi kan kandakno dhek yo mati aku yo mati, padha apa beda? Beda. Kandakno dhek aku yo bakale mati, dhek lah yo bakale mati. Ya sing bener ini maksudnya apa? Taksisnya itu ke ini, jadi bakal mati ketemu aku sampeyan itu. Ora aku kok sing mati, dhek barang yo mati. Sampeyan padha ae nek kuburan. Dhek aku nek kuburan dikubur, dhek yo nek kuburan. Besok ngalami kiamat, aku kiamat, dhek yo kiamat. Berarti piye? Wis saiki ora selesai di dunia, klarifikasinya di akhirat jadi dari media klarifikasi wis gak ono kepalsuan lagi. Kesimpulannya begitu. Jadi sampean kalau jadi korban adu domba, kalau dapat kesempatan klarifikasi silahkan, kalau tidak usah dicari-cari. Kesimpulannya begitu. Al-mayyit yatimu jabbarullah wal malu sammarullah wasa'i la'anahullah. Yes. Nah ini pesan ini yang bagian akhir saja. Luqman kepada anaknya, kamu carilah teman, wal yakun ikhwan. Kayak ini mbok kutip, mbok update status manis ini. Urung ono sing nganggo status ini. Wal yakun ikhwanuka man idza faraqtahu wa faraquka lam ta'ibhu wa lam ya'ibuka. Carilah teman yang kalau kamu berpisah dengannya, kamu tidak akan mencela dia, dan dia yang ketika telah berpisah dengan kamu juga tidak akan mencela sampean. Berarti saling melindungi. Laura nek ngarepe manis, ku bareng wah tak pusi ibu-ibu aku nyenengno dhek. Nang dhek wah astagfirullah. Wong Pak jare wong Pak tak hepeki. Ya wong Pak ra paham, hepeki ku apa? Wong Pak tak hepeki. Tunggale wong Rembang daerahku tak bakrani. Bakran itu julukan wong kayak ini ngaku sini bakrani itu dia tunggale wong Batik efek jangan cari teman itu yang sampean tidak bersama dia tidak mencela, dia sendiri tidak bersama-sama tidak mencela sampean. Nah itu kanca yang meneku gitu. Wa qala batu an-namimatu utawi namimah adu-adu iku mabniyatun iku dibangun alal kadibe ngatasé koro wal hasadi lan drengki wan nifaqi lan kemunafikan. Wa hiya utawi namimah asafidulli dadi
pira-pira pusate ino kehinaan, porosnya kehinaan. Wa qala ba'duhum ing lauso halaman bener apa ma perkara nakola kang wis mindah ing nasapa annamamu tukang adu-adu ilaika maring sira laka namaka yekti ana sapa huwa namam iku al-mujtari awong kang wani-wani bisatmi kelawan misuwi alaika ing atase sira wal manqulu utahe wong kang di wadulake diadukan apa anhu al-aula iku luwih berhak bihilmika ya tak? Kelawan aris utawa kebijaksanaan sira li annahu krana sak temene mangkul andu iku lam yuqabil ora ngadepi bandingi sapa si mangkul anduka ing sira bisat nikah kelan miswi sira wa alal jumlah tilat ay aqulu alal jumlah yang atase garis besar iku fasyarun namami mangko utawi alane utawa kejahatane tukang adu-aduku azimun gede yang bagi kang patut apa yutawaka ing yen di cegah dihindari apa syarrun nama kala ngendika sapa Hamad bin Salamah ba'a adol sapa rajulun wong lanang suwiji abdan ing siji budak wa kala lan ngucap si rajul lil mustari wangke maling kang tuku si pembeli ana iku fihi dalam abet aibun apa cacat ilan nami matu kejaba adu-adu mengadu domba kala ngucap sapa mustari qad itu temen ridho sapa ingsun pastarono dituku sapa mustari ing abet famakata mongko luni manggon sapa al-ulamu budak mau abet mau wayaman ing dalam pira-pira dina sumakola kari-kari ngucap sapa si gulam alias abet li zaujati maulahu maring istri bendarane gulam inna sayyidi ngucape inna sayyidi sak temene bendoro lanang ingsun iku layu hibuki ora tresno sapa sayyidki ing sira wa hale utawi sayyid iku yuridu ngarepake sapa sayyid an yatasarra ing yen to ngundik itu menggauli budak perempuan aleke ing atase sira fakhudi mongko njupuka sira wadon al musa ing peso wahlaqi lan nyukura sira al musa ing peso cukur wahlaqi ihlaq ya wahlaqi lan nyukura sira min sya'ri kofahu saking rambut jitoke sayyidi inda naumihi ing dalem nalika turune si sayyidi sa'atin ing pira-pira rambut helai rambut hatta as-sahira yasharu sehingga nyihir sapa ing hu ing sayyidi alaiha ing atase syarat fayuhibba mongko sebabe ya tresno sapa sayyidi ing sira sumakala keri-keri ngucap sapa ulam li zauji maring si suami ngucap inam ro'ataka sak temene istri sira itakhudat iku dadekake utawa ngalap sapa imro'ah khalilan ing kekasih suwiji berarti ada laki-laki lain wa turidulan ngarepake sapa imro'ah antak tulah ing yen to mateni sapa imro'ah ka ing sira fatanawang mongko embo-embo turu sira pura-puralah tidur sira laha krana imro'ah hatta ta'rifa hingga ngerti sapa sira dalika ing mengkono-mengkono turidu antak tulaka titik fatanawa mongko nuli embo-embo turu tanawawa itu berarti anu tafa'ala berarti apa itu? Embo-embo itu apa? Faidah embo-embo tajahala embo-embo kudu tanawama embo-embo kudu itu jenenge faidah apa? Bahasa
Rapi ingin tas itu. Astagfirullah. Adalah embo-embo. Tawam bawa, embo-embo. Lali apa ini? Faedah apa? Pokoknya berat-berat. Taka salah embo-embo kesel. Tanah saya bebo lali. Kali tenan iki berat. Apa faedah apa? Pokoknya sing anut endi kapan ana fi'il sulasi kok anut wazan tafa'ala mongko salah siji faedahe anut wazan tafa'ala yaiku maknane embo-embo litalbis apa ya talbis ya embo-embo fatana wa mongko embo-embo turu sapa si zaud lah krana mar'ah fajaat nuli teka sapa almaratu wadone mau istri bil Musa klan nggawa bisa dikur fatun nuli nyono sapa zaud Allah ing satemene zaud imro'ah curi itu iku ngarepake sapa mar'ah kot lalu ing matene zaud faqoma nuli ngadeg sapa zaud ilaiha maring mar'ah faqotala nuli mateni sapa zaud ha ing mar'ah Faja'al mongko padha teka sapa ahlul mar'ati keluargane si istri. Fakotalu mongko padha mateni sapa ahlul mar'ah azwaja ing suami. Wa waqa'alan terjadi tumibo alkitalu apa peperangan bainal qabilataini ing dalam antarane qabilah loro. Qabilah suami kalau qabilah istri. Panas alu mongko nyuwun sapa kita Allah ing Gusti Allah husna taufiki ing baguse pitulung. Jadi namimah adu domba, provokasi, menghasut, menjilat itu pondasinya apa? Kebohongan, hasut dan munafik. Kalau ada bangunan kok pilarnya, tiangnya itu bohong, hasud, nifak, berarti jadinya namimah. Berarti namimah ini porosnya kejahatan. Lau sohamana kulailakana bistara bisyatmi alaika ngene wal makula bihilmika lanin. Kok ana wong mengadukan si A mengadu, jadi sampean madulno si A kepada saya. Itu ini kritis, ini pemahaman yang kritis. Yang diadukan kok benar. Andai kan yang diadukan benar, maka lakana huwa al-mustarik bisyatmi alaika. Itu podo karo wong sing mengadukan sampean yang mengadu ke saya itu podo karo misoi secara langsung kepada saya. Ini masih mending. Lah orang yang diadukan itu harus lebih sampai melindungi karena dia tidak mencaci maki saya secara langsung. Sampean sama dengan ini loh ya. Sampean kok diwaduli wong mengadukan orang lain itu sama dengan merendahkan sampean. Itu sama dengan merendahkan, mencaci maki sampean. Wong sampean dianggap orang yang suka diwaduli. Gitu. Masane sapa piye aku diwaduli? Ngenyek aku gampang terpengaruh piye lokasi. Harusnya begitu. Jadi sampean diwaduli itu berarti sampean telah direndahkan oleh pewadul. Yes. Pokoknya pengadu domba itu jahat. Ada cerita ini wah hebat ini. Mantuk-mantuk dulu cerita ini. Jadi ada orang menjual budak. Dia bilang, jujur ini penjualnya, bilang kepada calon pembeli, Pak, sampai najeng tumbas budak kula, nggih. Ning kula terus terang budak niki
niku sregep mbut gawene. Rasa pokoke jenengan pokoke wis seneng lah duwe budak iki kerjane panjenengan mangane mok sithik. Tapi piyambake niku duwe kebiasaan sithik. Apa? Gene adu-adu nggih niku. Jadi ma fihi aibun illan namimah, cacate namung setunggal Pak. Nggih niku wau adu-adu nggih. Oh, nggih pun mboten napa-napa. Kula nggih mboten napa-napa. Sing penting rasa kon mbut gawe pedhel mangan akeh gak apa-apa nggih. Pokoke soal adu-adu wis urusan mangke lah. Tenang. Setelah tinggal beberapa hari di rumah Sayyidnya ini tuh dia nemui si apa ibu nemuni Imro'atus Sayyid. Beda loh ya, Sayyid dengan Sayyidah, dengan Imro'atus Sayyid dengan Zawju Sayyidah. Soalnya budak ya agama Islam ya no budak iki budak sing lanang apa budak sing wedok harus jelas. Orang budak wong loro. Soalnya nek budak wong loro kacau nanti. Ana budak wedok, wong wedok ora wong lanang, yo gak entuk mulih-mulih sing lanang yang katanya halal itu. Soalnya gue sing wedok milik Sayyidah. Lah laki-laki suaminya ini Zawju Sayyidah. Zawju Sayyidah itu bukan Sayyid. Itu. Lanjutkan. Setelah beberapa hari nemoni istrinya Sayyid. Bu, kepareng matur jane niku saklorese bapak niku mboten cinta kalih jenengan. Niki malah piyambake rencana tumbas budak-budak wedok rek. Mangke budak-budak wedok nggih wong paci mboten seneng kalih jenengan nggih, mangke rasa cintanya akan dipersembahkan kepada budak-budak niku. Cara kula ngeten nggih. Kula jenengan purun kula tulung. Gayane kan ngono arek. Jenengan purun kula jenengan mangke nek bapak sare jenengan cedhaki mangke jenengan cukur rambut sitoke mriki nggih. Berapa lemawon mangke rambute niki mangke kula sihire. Ruqyah. Kula kan jamiyah ruqyah aswaja. Mpun derek pelatihan, mpun gadah sertifikat saja. Ora iki guyon iki. Pun jenengan purun kula tulung yo gelem anu mawon jenengan pundhut pakai peso rambute bapak nggih mangke serahke kula mangke kula suwun mangke bapak wah pokoke klepek-klepek jatuh cinta kalian jenengan gak sida tuku budak itu. Oh ngono ya wis ya ganti temoni bapak kula mireng-mireng niku ibu niku ternyata punya pria idaman lain. Pil jenenge. Gadah pacar jebule ibu. Nggih. Karena piyambake niku nggih gadah pacar kuwatir konangan jenengan akhire nggih supaya cintanya berlanjut, asmaranya berlanjut niku merencanakan membunuh jenengan. Mangke jenengan nembe sari nggih. Mangke nek mboten ngandel jenengan nembe sari mangke mesti ibu nyedaki jenengan betul. Pokoke badhe mejahi jenengan. Mun jenengan nembe sari mawon. Tapi ampun telat lho nggih. Gayane kan getak bareng. Jenengan ampun telat engko malah keturun tenan sidane mangke gayane kan ngono bareng. Mau anu ya apa jenenge mon fresh. Oh ngono. Ya wis ya ora iso turu wong aku tegang. Oh lah nggih pun nek ngoten nggih pun paham jenengan. Akhirnya si betul suami pura-pura tidur.
Lah si perempuan yaitu tadi karena terhasut oleh si budak, terus ingin memang dicintai oleh suami, ya kowe besok dicedakno ning ngene sitok iki. Wis dicedakno. Lah sing lanang kan nembe turu, langsung dicekel tangane, mengira mau dibunuh. Nah, wis cek langsung difoto cekrek cowok saiki. Langsung difoto bukti pengadilan. Langsung dicekel tangannya, berarti kowe arep mateni aku ya. Wes ora perjudi aku. Akhirnya saking marahnya itu karena ini kan terbakar asmaranya itu kan, itu diselingkuhi kan, akhirnya perempuan ini dibunuh. Barang wis bunuh ya, terus kemudian keluarga si perempuan ini, loh dipateni tego ya kono ya kene hidup yo apik-apik ae, cukup mateni yo sing wedok yo apik ngono. Piye ngene iki? Terus iku ora yo bangetan kowe parani. Ono brutu-brutu kowe. Ono kabeh. Sing lanang dipateni karo keluarga perempuan. Lah si keluarga lanang, keluarga besar lanang, lho piye lah? Wong iku ndek iku membela diri kok, suami kok. Gara-gara waktu tidur yo aja dibunuh, nek gak dia mateni sing wedok, dia mesti dipateni karo sing wedok, makanya dibunuh. Ini pembelaan diri deh, malah nganggur dikeroyok ae. Piye terang ter. Akhirnya ya waqa'al qitalu bainal qabilataini. Ini gara-gara si budak yang punya penyakit apa? Mengadu domba. Penyakitnya hanya itu. Semuanya tidak ada yang cacat, ruso, kerjo, manut, dikandani yo manut, yo ruso. Hanya karena adu domba ini tadi. Pecah perang antara dua kabilah. Kabilahnya suami sama kabilahnya istri. Kok cocok ini? Ceritanya sepele loh ya, iya. Tapi kok dasar hanya karena hasutan kecil. Bu, bapak niku mboten panjenengan niki rencanane ajeng nikah malih deh. Cara kula tidak disuruh membunuh, ini pinter ya. Nek cara kula, nek kowe sing dadi budak kowe kurang pinter kowe. Nek ngoten bapak nek sari mawon mangke pateni mawon. Ya wis nek ngono ya ora cantik. Iki pinter untuk meyakinkan, tidak langsung menyuruh membunuh. Jenengan ambil rambutnya saja, mangke kula ruqyah. Kepada suami ya bilang begitu. Ibu punya laki-laki lain, punya pacar, supaya jenengan mangke mbebo sare lho, gitu ya. Mbebo lho, aja sare tenan lho, ngono bareng. Simpulannya apa? Memang namimah itu alfa fidzulli, itu menjadi poros berbagai macam kebusukan. Namimah itu wis silahkan berhati busuk, aja sampai namimah. Yura al-afatus sadis wa asyarata wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.